Nyatane ya dadi wong saleh. Wes walhasil iku terus ditakwil walhasil. Terus wala kini ikhtalafal ulama fi maknahu. Falladzi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar. Ini mun kampanye enten-enten. Ya. Qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar. Ya terus kula gak perlu sepuro lah guys. Dadi kula ngaji terlambat itu gara-gara kepengin nudono takbir iki teng waris-waris ini. Ben gak pahpoh sampean ngiyai iku mesti takbir. Iki kula dudono ben sampean ra pahpoh, pepe dipercaya wong terus koyo wis paling bener sak donya. Gak seneng kula ora Gus model ngono ora cocok kula. Pokoke dipercaya kudu ana takbire, paham ya? Kowe aja kaya kula kualat kena wani Gus. Nah aku kan padha Gus ra kualat. Ya. Falladzi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar anna ma'nahu anna hadil khisal khisalun nifaqin wa sahibu syabihun bil munafiqin fi hadhil khisal. Ya kados wau fitil kal khosla. Jadi kalau kita pas bodoni, ya tentu pas bodoni masuk sanate itu Abu Bakar As-Siddiq. Pas bodoni sanate itu Abu Jahal. Jadi kita ya kadang Abu Bakar, kadang ya ya biasa wae pancen ora nabi. Iya, gitu. Umatnya kanjeng Nabi macam-macam. Dongakno ya. Dongakno untuk syafaat. Ini ra disyafaati tuntas. Dadi ngene lho, rungokno. Ya wong gak iso pangerane ngakoni wa akharuna atarafu bi dzunubihim. Kelakuane wong zaman akhir kholatu amalan sholihau. Contoh paling gampang, wis ora usah tersinggung. Iki contoh paling gampang. Sing critane iku pelakune. Sing crita iku pelakune. Nggih Gus leres jenengan. Wong ora iso saleh tulen. Lah piye? Kula niku gadah TPG Gus teng kampung kula. Kula semangat mulang kok kula orang rabi ana guru ayu. Dadi kula sergem mulang asli iki lho. Rata cilik-cilik ku males Gus. Bareng ro guru TPG Gus. Ketoke anak wong biasa gelem tak rabi terus semangat. Lah niku kula entuk ganjaran tapi mulangem bener. Edar gak dadi ikhfa lho mboten Gus. Sing edar gak tetep dadi edar, sing ikhfa ya tetep dadi ikhfa. Terus kena mulang ya istinja barani cawik to ora barani salat witir mboten. Dadi utekem sik tumerap, maksudnya hukum iki sik bener. Terus Gus edar gak dadi edar, ikhfa gak dadi ikhfa. Nafsu Gus sing ora bener Gus, maksudnya iku mergi lah ukurane piye nafsu ngene Gus. Nak sing jam cek kurang mulang kula rasa-rasa. Ya saya tak takoki, cara kowe dadi rokib atit. Darani cek iki capek ta celek. Wis. Wah, kok sok-sokan. Tetep mulang dekne. Pacarane ya ora nemen koyo kowe digoncekno ya ora mau bidikan ngono to. Gak cara kowe capek ta celek. Lho, tahlilul haram. Sedengan sing bener iku apa? Sedengan iku kholatu amalan sholiha wa akhara sayyi'ah. Dadi mulange apik, jelalatane elek. Jelalatane elek mulange apik. Anak ning nggone madzhab Syafi'i niku ngeten. Al haram la yuharrimul halal. Al haram buktine ngeten ya tak bedheki. Jawab sing kere-kere, sing sugih ora usah jawab. Mboten iki sing kere-kere, wajib jawab, sing sugih ora usah jawab. Ketika haji ku mesti numpak pesawat, pramugarine ya mesti ayu. Terus misalnya ku mbak arani nyun sewu, mbak arani maksiat, apa menghalangi kewajiban haji? Kayak jawab, menghalangi atau ora? Mboten kan? Tetap wajib haji kan? Mau gue wajib merem. Kayak masalahnya ora gelem merem. Loh, kan aturannya kan Yahudu, kenapa? Yahudu ku terjemahannya ku apa? Nah, gampang toh ngetes wong ngene iki gampang. Joge to asline to. Artine ngene, rokib ate itu ora usah kribeten ngetes, kok gayane ngene iki wis yo ketara. Dong to. Artinya di zaman akhir ngindari ngono iku wis ora iso. Wong kowe ape haji wae kudu numpak pesawat. Engko pramugarine lho ayu timbang bojomu. Ya luwih ramah. Paling gak pas iku luwih ramah. Mbok parani ning omahe semprot ya. Lah ya pasti iku tugasnya jan kon drama, tapi rasa mbok parani.
Nah ini cerita, rungokno tenan. Ini cerita nyata. Dulu itu ada seorang kiai nyun sewu nggak mau haji, takut harus liwat bank. Coro kiai ini, bank itu termasuk nggak boleh. Coro kiai ini loh. Singkat cerita, beliau memaksa ndak haji. Ketemu sama kiai yang sering haji. Zaman dulu kan haji buatan mati dibatasi. Debat. Kebetulan kalau kan zaman keluarga kiai, mbah kulo yang buyut kulo mbah mriki. Kalau kan jenis kiai buatan naturalisasi, manjen. Buatan ini cerita buyut kulo tak koi Kang Ali loh. Buyut kulo ini Mbah Maksum nggih mriki sareane sing kulo. Asli lah kulo buatan naturalisasi, buatan asli lah. Yo naturalisasi gak apa-apa kan, pemain bola gak apa-apa kok kiai. Asal SDM-nya bagus kan. Gak masalah. Lho naturalisasi main bola gak apa-apa ya. Asal bagus kan. Kiai gak apa-apa naturalisasi asal bagus. Maksudnya maca kitab iso tenan. Aja pepe mantu kiai dicucup pah-poh to. Ngawur itu dilurusno niku. Dihormati tapi rasa temen-temen nek rasa seneng ngaji. Biasa wae. Tapi aja taboki ngawur itu. Dosa. Nah ini kisah nyata. Dua kiai ini debat. Debat kebetulan saya ikut menyaksikan. Satu nganggep nyon sewu bank termasuk enggak bener lah. Yang satu nganggep itu satu keharusan. Kulo nu menangi dua-duanya karena ya keluarga kulo sedanten. Walhasil debatnya tuh begini, kulo masih ingat kalimat. Ini rungokno tenan, ben ngerti ke zaman akhir itu. Kowe ridho nak Ka'bah sepi, gara-gara kaji ku diliwat bank kowe ngaramno. Bank termasuk untuk haji. Yang masalah kan termasuk untuk kowe ridho nak Ka'bah sepi. Ini ora ridho, Ka'bah kudu rame. Iso rame nak ana wong haji wong umroh, nak mbok haramno. Sing kiai situ, kowe gelem ngaramno ngalalo barang haram. Woe bantah-bantahan ra barbar. Wong padha pinter e. Terus padha bingung e. Umurnya sejajar. Lho beda nak Basul Masail kan bayi-bayi santri terus kene musohe tuwek kan menang lah. Nah ora terus nantang kualat kan yo repot kan. Ya repot. Kan era babak kan ya repot. Nah sama misalnya ikhtilat wong lanang mbok wedok iku haram. Nah terus ke ngaramno TPQ ra oleh madin ra oleh sekolah ra oleh mergo ning kantor ana lanang ono. Lunga ya ora oleh mesti ketemu lanang wedok ning pasar yo. Ono wong Islam kere kabeh. Repot kan. Lah nek cara kula urip profesional ae sing haram ben tetep haram, sing halal ben tetep halal. Soal kok campur-campur sroke patet ben bingung. Bingung lah nulis saiki piye karepe saiki piye. Ge mau istighfar nangis saiki jelalatane. Bareng ape ditulis elek kok bengi istighfar. Nek piye karepe saiki ku piye. Nah. Tak marah iki sing kula, niki sing fatwa kula, mesti bener ya mboten mungkin salah. Mboten krana bahak bener mboten, tapi ini murni teke Kanjeng Nabi. Sebetulnya di bab-bab seperti itu orang tidak mendesak ngomong halal haram. Tak ulang lagi ya. Di bab-bab sosial seperti itu orang nggak perlu sok jumawa bilang halal haram. Tapi ikuti saja hadis ini. Apalno, narapal kebangetan. Terutama sing kiai. Nang hadis Arba'in Nawawiyah itu kan jelas. Ya ibadi, innakum tukhti'una billaili wan nahar. Dari awal itu, ini cerita Nabi, nyeritakno dawuh Allah ya. Ini cerita Nabi, nyeritakno dawuh Allah. Innakum tukhti'una billaili wan nahar. Wis kowe niat bener lah tetap salah. Billaili Kulon bolak-balik eling, kulo bolak-balik ngomong teng narukan teng mriki teng. Nak dawuh bapak kulo senengane guyon. Kiai istiqomah, iku mbok istiqomah mbok mau digenti wong ya ora jelas. Nyatane nganti watuk-watuk ya mau digenti. Iku istiqomah apa mau diganti. Kowe bapak ra pecus, dirafak ya ora gelem. Padahal kowe ngurmat bojomu ya ora tatak, ngurmat anak ya ora ngono dirafak ya ora trimo. Padahal momen dirafak digenti lanang luwih apik kadang-kadang. Tapi ya tetap ora trimo, koyo dekne paling. Nah, hal-hal seperti itu enggak bisa dihindari. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Solusinya apa? Wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Makanya saya tadi bilang fatwa saya pasti benar, bukan karena saya yang pasti benar.
ono aturane sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Sudah kita bisa. Coba misalnya ngaji begini. Kalau hari ini kowe ditagihan utang di jam ini, kowe jenenge ngindari wajib apa ngaji? Ngindari wajib kan? Solusi. Contoh gampang gini ya. Kulo kan mboten niat sombong. Kulo nu sinau usul fikih nu khatam ora kok sampean. Tenanan. Lho keluarga mriki nu khase ngaji usul fikih. Makanya Mbah Sahal Mahfud itu kan putu mriki juga ya Mbah Sahal Qayyim kan putu mriki. Udah ahli usul fikih. Termasuk kulo cek bener lah, maksudnya sing ngaji-ngaji ku cek waras cek bener. Enggak ini contoh, ini saya minum teh ini boleh enggak? Boleh minum teh. Terus saya punya anak kecil dolanan. Karena saya asik minum teh, mergo saking enake itu minum kopi. Anakku keserempet motor. Orang nyalakan saya enggak? Nyalakan. Enak-enakan ngombe teh lalai anaknya. Barang mubah jika berakibat haram menjadi haram apa? Tetap mubah. Haram. Karena gara-gara saya enggak fokus melihat anak saya kecil, anakku gemblung tiba. Mau gara-gara ngombe. Maka status teh mubah menjadi haram karena yu'addi ilal haram, yaitu anak tiba. Bojomu misalnya dan bojor atau bahagia kowe enak-enak ngombe teh, bojo pamit, Pak pengen pasar kowe tetep nyurbut teh, kira-kira diantem sandal kan? Kira-kira diantem sandal itu krana apa ngombe teh kan? Enak-enak ngombe teh, mergo roh teh ora wedi nek bojo wedi. Nah, hukum, saya ulang lagi, ini yang dua debat. Hukum itu tidak bisa ngindari seperti itu. Kamu fanatik, nggak mau ikhtilatur rijal wan nisa di pesawat. Kamu fatwa, nggak usah ke Mekah, karena liwat Nyun Sewu Bang di pesawat ketemu pramugari. Kue ridho nak Ka'bah sepi. Kalau pertanyaannya dibalik, kue ridho nak Islam gak ada simbol syiar Ka'bah. Aku mau mulang TPQ ning kono akeh sing ngaju. Kowe rido cah cilik-cilik ra ro ikhfa bedar mau. Tapi kowe mulang demi cah wedok mau, kowe rido dijantur pangeran perkara. Sebab itu di zaman akhir wis dikilan dawuh Imam Ghazali boten dawuh kula. Allah wis ngilani iku memprediksi. Zaman akhir raimu wis tetep kholatu amalan sholihah wa akhara sayyi'ah. Contoh ini masjid, contoh gampang masjid. Tanpa ingin kritik masjid manapun, masjid yang bersih, ada merbotnya, nggon wudu enak, nggon WC enak, si jamaah akeh ta ora? Terus jamaah itu kangen pangeran tak kangen fasilitas. Lah anake kangen pangeran tenan ngene, ana masjid ora ana jedinge ora ana nggon wudu. Wudune ning omah, teko heroik jihad. Kuangen pangeran gak penting masjid debu ya sujud asik, ape wudu ora ana ya asik. Imame brepopan ya asik. Ana sing ngene iku. Kula nu sakjane kepengin juajal masjid wae lek, imame ya swadis, gak ana nggon wudu, gak ana toilet. Tak tulisi masjid ridho Allah misalnya. Apapun kondisine wong do teko. Misalnya ana masjid ngono payu gak? Mboten. Lah saiki sing do sregep jamaah ning masjid fasilitas saya baik kangen sapa? Kangen fasilitas apa kangen? Mergo ngene, kenapa saya mencontohkan imam? Mergo ono sing ngene bab kelakuane wong-wong. Gus aku makmum iku wae, suarane imame wae enak. Suarane persak. Ternyata suara merdu penting kanggo dekne. Malah ono sing saiki bareng masjid enak. Nyun sewu lho kudu ngising wis koma. Engko menisane masjid. Lho kula niku wak kiai tenan. Saya tuh dengar ora pengamat, dengar. Lho karuan duhur iku jam 12 kurang 10 menit apa kurang seperempat. Kok jam setengah 11 wis mangkat. Enak Gus ngenteni ning masjid ora kipase. Nak kudu ngising ke WC-ne yo. Enak. Ana ndek. Ana ngono ya. Oh iki malah nambah-nambah iki. Tapi contohnya merbote ayu gak. Contohnya dok kono barang malah. Masa ana kopi ya? Kurang sitok tok ya. Uang saku ngono. Apa? Gue nyirami-rai tak diombe. Ndak cara kula nggih nyun sewu. Makanya kula setuju. Kula sering kondo Kang Ali Kangkang. Kula setuju gelari Sunan Kudus wali ilmu. Yang bisa jadi solusi itu hanya ilmu. Cocok ra cocok pangeran sudah ngitung. Innakum tukhti'una billaili benar.
Allah wis ngitung wa akhiruna atarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihan wa akhara. Bisa apa coba kita? Nganti mubalek betah dadi mubalek ya mergo dihormati. Ya rondok piye dihormati ya rondok entuk. Nah cara ikhlas kabeh. Terus dimbarno. Kan ya ora urip agama iki. Gak mlaku. Mulai turun. Terus ra ono panggunge mikir elek ya ora payu. Tapi mubalek yo melatih dirinya untuk ikhlas. Tapi misalnya dijajal tenan ikhlas. Artinya ini biasa wae lah. Kiai yo padha misalnya kiai ikhlas kabeh ora ono sowanan ora ono salam templek. Terus mbok kon opo? Kon dadi satpam utawa kon dagangan ning pasar kok ya diamuk kiai kok mergawe. Engko ora mergawe kiai ngandalo salam templek ora ono bareng ngono. Pokoknya asal ijek dunia mesti kholatu amalan sholihah wa akhara sayyi'ah. Nah menurut saya hal-hal seperti ini kira usah mendesak ngomong hukum, ngomong ae apa sing nanti didhawuhna Allah mbek napa Rasul yaiku al-insan makhalul khata' wa nisyan innakum tukhti'una bil-laili wa nahar. Terus contoh ketiga, ini contoh terakhir, ini sing nyata. Kulo ya ana santri kulo santrine bapak sowan ambek bojone mesra mesti tak wamu. Kon ojo mesra nemen-nemen, bocah ora agama. Mbek bojone mesra, kemesranan lho bareng ngalor gitu. Lah kok saged Gus mesrakan saya. Wong nggih mesra mbek bojone mesti mboke bengok-bengok, mesti kowe kon nerantara mbokmu tenan mbok cerita kok gojok rabi lali kulo. Lho kulo kan iki pengalaman nggih wong terlalu mesra mbek bojone, takokno mboke. Jok rabi lalu kulo udah pengalaman. Artinya apa? Tapi terus gue nyari atau ini kan ora mungkin. Cung, nabe bojo sing tukaran lah. Kan ora mungkin. Tapi ternyata enggak punya pilihan. Nyari atau tukaran yo rabe, nyari atau mesra ternyata dia akibat lali ibu kan. Berarti sing bener piye? Sedengkan ukurannya apa coba? Mesra gitu. Ora iso. Wong kadang jadwal mlaku-mlakune bareng kok. Gak iso. Iso. Ora iso wedok sensitif padha sensitif ora iso. Nah kok kowe karuan mesti ngamuk kabeh malah penak. Pasti bojo ngamuk mboke. Ngamuk karuan ibadah sabar penak wis ora usah ibadah liyane. Swarga suwabardo. Kene kan ibadah mesra bareng. Ngene kan ibadah apa? Sabar tok. Ndak, di kebaikan saja itu ndak ada pilihan. Ada cerita lagi. Ono wong nyun sewu anake rodok panas karena dia imam masjid heroik tetap ngimami. Wow, yang sholat istiqomah itu muji. Wow, imam saya hebat heroik. Anake loro ditinggalin masjid. Jari bojone kono kula ya. Suwe-suwe jog nyai rawati waras, Gus. Anak panas ditinggal di masjid. Jare oleh murid sing wedok gak mati waras. Gus, iku sampean kenal iku kancane jenengan, iku murid jenengan. Saiki tambah suwe tambah waras. Seperti anake loro. Sing makmume muji ku heroik. Wah, keren apa? Bojone nganggep stres. Dong kita maksud. Ning wilayah ngene iku kowe ora usah gawe hukum terus kowe hukum wayu sanu ngene-ngene. Waya jibu ngene. Dong ya. Ya clear ya. Nah, pokoke mulane ngaji mbek sing waras-waras iki. Pasti sing waras semua alif dhisik. Jadi dasar kita adalah dari awal Allah ngendikan wa akharuna atarafu bidunubihim khalatu amalan sholiha wa akhara sayyi'ah. Nah, Kanjeng Nabi ngendikan innakum tukhti'una bil laili wan nahar. Wis gak bisa. Kowe misale wong ayu rambut dakwahi, ngono nek didakwahi wong nakal dadi wong nakal kuwi disalahno pangeran. Rambut dakwahi kowe rai-rai coba ngene iki. Ngono kan wis iso diitung-itung dhewe, napa diitung-itung? Menuju penghancuran apa kebaikan kan iso mbok hitung dhewe. Dong ya. Antara bapak anak guyoni kula cek eling didiane bapak. Akrab wong fasik ku haram. Bina wong fasik iku apik. Lah iso bina anak ngancani. Nak ngancani rawan katut. Nek ra dikancani ra iso ditoto. Wis pikir-pikir dhewe. Bisa apa coba? Kita di dunia ini bisa apa coba? Dengan kondisi yang sudah seperti ini.
Ya sudah. Pokoke innakum tukhtiuna bil laili wan nahar. Iku kalam khobar. Kula nu ora ngaji tenan. Kalam khobar iku informasi. Sing informasi ana Kanjeng Nabi mesti bener apa? Mesti kan? Sing informasi atek Nabi ya mbak mewakili dawuh Allah. Iku hadis qudsi. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil laili wan nahar. Cung kowe ora usah sok-sokan suci, aku ora raimu. Seneng ning masjid ternyata mergo toilet enak. Iku sing ngono tok lho. Urung zaman akhir kunggu kabar sing istiqomah untuk gaji tambah perkara meneh malah. Kenapa istiqomah dipotong? Malah perkara meneh. Sing ikhlas perkara apa meneh? Ya ini balik malih teng mriki nggih. Dados kula suwun semua dawuh Nabi yang sampai cara zahir nyuwun sewu cara zahir takfiri itu semuanya enggak benar, harus ditakwil. Karena kalau nuruti munafikon kholisan, syaratnya munafikan kholisan gampang, ngomong bodoni. Alhamdulillah wis sering toh. Nak dikai kepercayaan khianat, yo sering banget. Ayo jajal contoh apa ya? Ya mau, misalnya kayak guru madin, dikai percayaan mulang nahwu. Mulang didik tah ngamuk. Didik. Terus kowe sering ngamuk ta ora? Kowe ditugasno mulang kon marahi apik apa kon ngamuk? Bareng kecewa. Ngamuk. Lha iku amanah ta ora? Badan. Tapi terus salah, Yus, nara diamuk ora terdidik. Lha iku subjektif apa objektif? Mau kiai ra ngamukan yo apik. Nah, ada hal wis kabeh bojo. Kowe mesra apa ninggal mbokmu? Kowe mbek bojomu mesra, golekno bakso sore-sore. Jare bojomu mesra, takokno mbokmu. Yo aja kerabi ku serah lali wong. Enggak bisa sali jek donya. Enggak mau istiqomah ngimami masjid wong ninggal anak demam. Jare sing salat. Wah, imamku hebat, istiqomah jos. Jare mboke, Gus saiki rondok, Gus. Rondok kasih darane rondok jare. Yo cara kula ya cara kula sudahlah ikut aturan ilmu ya ikut aturan ilmu bahwa pilihan kita apapun. Lho kula nyuwun sewu. Iki cerita wonten izin wonten beberapa kiai kula cerita. Saya tuh kalau istighfar tuh tidak pernah fasih. Ya istighfar biasa mawon mboten ati fasih. Ketika saya terlalu fasih nikmati istighfar karena ingat kesalahan-kesalahan masa lalu. Yo koyo ditegur mbek pangeran. Karena itu juga punya akibat melupakan nikmat masa lalu. Dan itu tidak bagus. Misalnya ke istighfar, eling salahmu tok. Suwen ketemu pangeran. Dul, memangnya kenanganku mbek kowe gawe salah tok. Kowe tak takdir salat, tak takdir ngaji, nggawa Bukhari ngalor ngidul, nggawa Sahih Muslim ngalor ngidul. Kowe nyatane ya ora zina, ora mateni wong, ora korupsi. Nak salat ya sujud, nak salat ya ora madhep ngetan. Kan ada sekian kebaikan kita kan? Ora mbok eling-eling, mbok eling salahmu tok. Dasar wong ora iso syukur. Artinya kalau istighfar terlalu berlebihan kemudian seakan-akan memori kita hubungan dengan Allah itu hanya salah. Padahal kita juga hamba baik. Ngaji kan keren kan? Kiai ini terlambat dinteni macam kan? Loh kiai ini ya top tenan mutolaah kurang apane? Senajan to ngenteni ini ya sampai guyon ra jelas, semuanya ini sane ra jelas. Nah ini ndak nih cerita. Dan itu menjadikan saya semakin kagum sama wali-wali ilmu, termasuk Mbah Sunan Kudus. Begini, rungokno tenan, mesti bener nih. Karena itu, mergo iki dawuh Nabi, Sayyidul Istighfar. Nabi meredaksikan itu Sayyidul Istighfaru antaqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu. Terus abu ulaka bi nikmatika alayya. Tetap yang dihitung itu abu ulaka bi nikmatika alayya. Apapun salah saya Gusti, saya ini membawa nikmatmu. Wes ah, kowe raimu kaya apa? Gawa nikmat iman ambek napa? Islam. Kowe salat ra madhep ngetan. Kowe salat ya rukuk sik lagi sujud, ora sujud sik lagi rukuk. Iku kan berarti kowe ora ngrubah konstruksi salat. Baru kaya kowe ora ngrubah konstruksi salat, anakmu ya ora ngrubah, bapake ora ngrubah. Wis lah pidol-pidol ngene lah teladan. Dong nggih. Anakmu nganti salat takbir sik, ora salam sik mergo anut bapake kan? Padahal bapak itu ngene iki ngono lho. Dong nggih. Diam-diam kita ini panutan. Dong nggih.
Mbok yo eling ana nikmat Allah yang diberikan ke kamu. Lha maksud apa? Artinya gini, kula setuju banget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setuju banget. Istighfar ya istighfar dul, tapi ngomong abu ulaka binikmatika alayya. Saya ini Gusti hubungan dengan engkau banyak nikmat engkau yang telah kau berikan kepada saya. Ya kowe dosa karuan rasa mbok critakno. Justru kayak cerita aku sombong kaya ora ono wong roh. Wes. Kaya ana wong aku goblok cara aku sombong, goblok terkenal ngono kok. Kaya ora ana wong roh. Ya coba mulai tadi pagi coba, misalnya kowe jelalatan delok wong ayu macam-macam bodoni wong. Kowe esuk salat subuh kan? Salat subuh ya ora jam 09.00, ya apik lah sesuai waktu. Mau madhep ngetan madhep ngulon. Lord. Salam sik tak takbir sik. Sik. Maca Fatihah atau maca primbon? Lu ndak jawab ya? Enggak jawab deh. Fatihah. Fatihah muji pangeran kan? Berarti tetap abu ulaka bini'matika alayya. Meskipun kita terus fair wa abu ulaka bidzambi. Kula nggih sowan jenengan beto dosa kula. Nek niku urusan gampang Gusti Faghfirli, gampang to Gusti. Gampang ngene, pokoke nek apik jenengan ganjar, nek salah sepuro beres to Gusti. Lah mulane jenenge Sayyidul Istighfar. Mulane kula nek istighfar jarang kados tiyang-tiyang toreko suwi-suwi mboten. Kula nate ketemu seter Gus jenengan istighfar sedih lho. Oh wis to sing sithik tapi mandi ngene. Lah kok mandi Gus? Lho nabi ku nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin gelari ku Sayyidul Istighfar. Tuan, saya itu tuan, nabi pertuan. Pokoknya istighfar paling keren terjemahan itu. Tapi dadi Gus mau diwaca pisan. Nah, pisane mandi lha opo bulan bal ini. Wong pisane mandi kok. Terus dibantah ya bedene. Mboten Gus sak masyarakat kudu diwateh kedaping 1000. Mbok lek urusanmu pokoke aja aku sing mbok warayo. Karo dinau ya ora santrimu kok mbok warayo. Nggak cocok ya. Maksud kula ngeten, apapun masalah kita, misalnya kowe nerantaro bojo. Oke itu kejelekan, tapi bojomu kandhane piye-piye ke keceluk payu rabi mergo aku. Monggo ora ana aku iku prawan tu. Sing syukur to, ora ngger wong ditakdir di pasangan. Dah. Terus kowe dhe anak diturunan ya baru kayak aku, syukuri to. Artinya tetap dapat nikmat. Pemenan untuk warisan alhamdulillah. Jenenge apa? Abu ulaka bini'matika ali. Mulane kula sumeneng. Mulane cara kula nggih orang itu ndak usah lah memutuskan manhaj sendiri misalnya baca istighfar ping 1000 eling dosamu tok, saya ndak cocok. Memangnya kenangannya Allah sama kita hanya ngasih kita salah. Allah tuh ngasih kita kebaikan kan ya banyak. Wong ora usah ngono to, ora usah ge manhaj dhewe. Paham ya? Ora usah ge manhaj. Sudahlah warane Kanjeng Nabi kon eling-eling Abu Laka binikmatika aliyah. Engko ki mau salat cuma madhep ngulon. Ketok ayo takbir sik, ora salam sik. Ketok ayo rukuk sik, ora sujud sik. Kan ya capek to. Dhuhur ya ketok 4 rakaat capek to. Dan yo nek kowe gawe dhuhur 8 kan yo ribet. Maksudnya gawe ribete wong akeh kan. Lah ngono iku ya syukuri ditakdir ngono iku. Ora syukurin lho, syukuri. Ora usah eno. Mulane ora ana apik kaya pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah nak ngendikan niku Abu ulaka binikmatika aliyah. Allah nak ngendikan teng kawulane sing bulet-bulet kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ketika wong dosane akeh, mbek Allah malah dikon, kowe aja eling dosamu tok le, Cung. Eling rahmatku sak ndure dosamu. Luwih jembar timbang dosamu. Mulane Abu Nawas nak ngrayu pangeran, dunubi mislu adati romal dosa kula nu kaya wedi Gusti, tapi ganjarane jenengan, sepurane jenengan lebih besar. Terus kepenak, akhirnya uripmu kepenak. Abu ulaka bini'matika alaihi apa? Abu ulaka. Saya itu berkali-kali mau istighfar sing sing macem. Terus tiang-tiang toreko kan macem nak istighfar. So nangis macem lah, saya lah cara kula saya. Tapi yo aja kabeh ngono, ana sing kados kula lah nekuni ilmu. Maksudnya yo sing nangis yo apik, pira-pira eling dosa timbang koyo kowe ruwet. Tapi yo eling nikmate Allah. Abu ulaka. Saya punya kitab namanya kitab Hikam.
Kitab Hikam itu dikarang oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau punya guru namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Punya guru namanya Syekh Abdul Hasan apa? Asy-Syadili. Ini rungokno tenan. Ini kan akhir Dzulqa'dah, sesuk insyaallah mun napa? Dzulhijjah. Ya paling enggak sebagian kalender sesuk mun napa? Itu begini. Abdul Hasan Asy-Syadili ketika mukasyafah itu ngalami kebuka hijab terus ngerti alam hakikat. Ora koyo kowe ora gerduwo muka safa pertama ora. Iku ramu. Iku ketemu kanca jenenge ora muka safa. Jenenge ketemu apa? Muka safa ora ngono iku. Muka safa pertama ketemu. Ya ketemu kanca iku jadi. Ya ketemu kanca. Ada cerita deh, Mbah Kulo nak cerita guyone Mbah Kulo niku kelahiran mriki nak cerita. Jare wong kuno iku dhisik wong kalah ubyuk terus frustasi. Jare cerita wong kuno-kuno. Nah, terus ngene kula cerita. Abdul Hasan niku ngalami mukasyafah kemudian dapat ilham. Nah, beliau wali, sapa sira rahmatan napa? Sampai banyak thariqah Syadziliyah napa thariqah napa? Kula nggih derek thariqah Syadziliyah tapi modele benten. Ya modele ngene iki, dadine ngene iki. Beliau ditanya, cara Jawa ya dusat itu maknanya mahbub atau habib. Terus ini manake dusat bin dusat itu maknanya apa? Mahbub atau habib. Kowe roh maknane min syarril waswasil khannas. Napa nyun sewu diwarai Kanjeng Nabi mukasyafah yaqodotan. Sebagian cerita niku mulham. Waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibi. Kulo apal, sampean cek mung lafate persis. Yunsi ka altofahu al hasanah wa yudzakiru ka af'ala ka asayya. Khonnas iku adalah satu perilaku, satu perasaanmu sing kowe nglalekno sifate Allah sing latif. Kemudian kamu hanya eling salah-salahmu tok. Misale ke rabi terus gak bahagia terus diamuki bojo. Kowe lali nek rabi tok wis sunah rasul. Duwe anak wis nerusno generasi tauhid, ora generasi makmur lho. Kan karuan gak makmur anake. Sing karuan kan generasi Isra makmur lah kan min ahli tauhid. Sekolah yo madin, masuk gak makmur ya sandale sisian ya. Macam malah heroik. Yunsi ka altofahu al hasana. Orang terus lupa sifat latifnya Allah. Ndak, ini contoh gampang. Ketika Anda nikah dan Anda tidak bahagia dan potongannya juga gak bahagia, juga gak ada indikasi mau bahagia. Yang paling parah yang keempat, juga gak ada indikasi mau bahagia, mau tok aja belum. Tapi prestasi Anda capai apa? Nikah itu sunnah Rasul. Menyalurkan syahwat ke istri itu sudah ibadah karena ada zina. Kue ra jomblo itu keren, ra uzubah apa? Berarti berapa status kebaikan yang Anda dapatkan? Wakil loh ya. Ya si kue eling-eling kan. Dong ya. Kowe ngaji ngene iki. Paham ra mesti, tapi neng hadis itu golek ilmu tak paham? Golek ilmu, golek ketemu fotokopi sapi. Pokoknya golek ketemu fotokopi, nak tepak kadang ya ono kopine, ora tepak ya wis, ora gak ngopi dhewe. Terus wa yudzakiruka af'alaka asayya. Walhasil terus ono terusane panjang. Liya dilabika an husnidzanni billah ila su'idzanni billah, itu yang paling supaya setan ini mendorong kamu hubungannya dengan Allah itu suudzon tidak husnudzon. Itu yang paling parah itu kalau kita terus ngomong gini misalnya, kabeh wong nikah bahagia aku tok sing ora, kabeh wong kepenak sing ora aku tok. Sudah setane sukses karena menjadikan kamu suudzon bi Allah Subhanahu wa taala. Tenak kowe melawarat gamu ibojo, hebat gak aku? Bojo mangkel nyatane ra dirafak. Hebat gak? Bojo mangkel nyatane anake akeh, hebat gak? Pokoke lem-lem dhewe mokal-mokalas pokoke. Ya cocok ya? Hebat gak? Nggo Bukhari padahal gak paham. Loh, aku nggawa Bukhari ku malaikat gak gawa. Biasa. Biasa kan? Wajar Gus Pak paham nggawa wajar. Tapi nek sego kowe, woi. Kondange cahun. Dong kan? Ana wong sugih numpak Alphard, malaikat gak gawe. Tapi nek kowe numpak apa? Woi.
Pokoke ngono urip ku ngono ae. Sampai kula eling nak mboten lepat tuh nomor 15 hikam juz kalih teng sarai tapi ini. Hikam nomor 15 juz kalih sampean goleki. Waswas itu apa? Waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibik. Satu perilaku atau model pikiran atau grenjete hati yang mengganggu hubungan kamu dengan orang yang kamu cintai. Ya tentu manusia mencintai Allah, nak suami istri mencintai. Misalnya kayak bojo. Bojomu kayak delok aja kok perkara ngamuke cerewete delok. Dari sekian jutaan lelaki nyatane geleme mbek kowe. Oh masuk wiridane nasib, tapi nyatane geleme kan luar biasa. Jutaan lelaki ditinggalkan. Demi makhluk ngene iki. Hebat gak bojomu? Hebat gak? Lah sik wae, cocok gak? Woi ngono seleksi. Anak yo ngono. Dari sekian potensi jadi bapak, lo nyatanya bapak kue melarat itu dudang pak. Ya Allah, anakku cek jujure, wes ngerti bapak kiri tetap dudang pak. Pokoknya urip ngono, wes angel urip. Ya cocok ya, wes ngono aku angel temen wis. Ya terus kalau suwun. Nah, soal hadis yang menerangkan orang Islam salah itu kemudian secara lahir dihukumi munafik, anna maknahu anna hadil khisalu nifakin wa sahibu syabihun bil munafikin. Perilaku itu tidak perilaku khas wong Islam, perilaku khas wong. Karena enggak mungkin kan misalnya nyun sewu kita bodoni, kan enggak mungkin bodoni kamu isnadkan ke Abu Bakar. Mosok bodoni kok sanate ila Abu Bakar Siddiq, kan ora lucu kan. Mesti sanate ning Abu Jahal. Tapi kowe tetep la ilaha illallah, masih kowe tukang bodoh nek la ilaha illallah. Lah lafaz iki sanate napa? Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi kowe di sanad loro. Dong. Nah, tapi sanad sing elek iki insyaallah disepuro. Mergo Abu laka bi nikmatika alayya ya ku maca la ilaha illallah wa Muhammadur. Tapi wa Abu bidzambi mergo bodoni. Lah soal bodoni gampang Gusti. Mon agak ambil fakirli jenengan sepuro. Loh kenapa saya bilang gampang ini bukan keangkuhan juga bukan pede. Sing ngajari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan enggak mungkin Nabi ngajari itu kemudian itu ndak mujarab. Wah, awas ya suudon mbek Nabi kena daran mujarab. Yo kuwi kudu yakin iku mujarab. Lah ciri khas mujarab diwaca pisan mandi aja akeh-akeh. Wong jenenge mujarab kok. Cara kula maksudnya kan sanatelah kan ya ora kon ping 1000 ta kon ping 100 ta. Pokoke diwaca. Tapi aja terus ora tahu. Hafal to iki? Yakin. Ya Allahumma anta rabbi ya. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ladika wa atika istata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu kulaka bi nikmatika aliyya wa abu bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ya. Dados niki cara dawuh ulama-ulama donga paling mustajab niku akhiru saatin min yaumil jumu'ah napa akhiru saatin. Dados niki ya donga istighfar ya sekaligus dielmoni. Nah ilmu yang harus mengikat adalah tadi satu, jangan karena Anda pernah salah atau sering salah kemudian Anda lupa kenangannya Allah dengan kami itu tidak hanya memberi salah tapi juga memberi sekian kebaikan. Jenenge fadkuru ala Allah no fadkuru ala. Kita harus tetap ingat nikmatnya Allah dikasihkan kita itu banyak. Cuma eling musibah tok rabi lingi diamuk bojo. Yo eling sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah diantem piring ra sunah Rasul. Sunah Rasule pas akad iku. Nak diantem piring. Gak. Iku sunah wong melarat. Lah wong sugih teman-teman yo. Akeh. Tapi kan golek liyane gampang lah kowe. Kan gak iso rabi meneh. Mohon kula terusno nggih. Mboten iki ngaji sing pokok nerusaken sing teng menara kersane clear. Dados sing mboten gadah kitab pokoknya mados nuksonul iman bil ma'asi nak tenggene sarah nderek khisalul munafik. Sing jelas dawe Imam Nawawi falladzi qalahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-shahih al-mukhtar. Jane wa huwa as-shahih
anna maknahu anna hadil khisal khisalun nifakin wa sahibuha syabihun bil munafikin fi hadil khisal apa fi hadil khisal. Artinya gini, ketika kita bodoni ya tentu miripnya mbek wong nyon sewu wong munafik. Tapi ketika kowe istighosa, ketika kita tahlil, ketika ngaji Bukhari, mosok ngaji Bukhari mirip Abu Jahal. Mosok ngaji Sahih Muslim mirip Abu Lahab. Aku orang tahu Abu Lahab go Sahih Muslim. Dong ya. Lah pas kowe bodoni wong pahpo, mosok Abu Bakar mirip ngono kan mboten. Berarti kowe dua kemiripan. Lah engko akeh ndi, napa? Lan kula nak ngaji suwi, kula nak ngaji teng Narukan niku sekitar setengah rolas sampai setengah papat. Mergo tak hitung, wong tukang bodoni pahpo iku paling kuat pirang jam? Pirang jam. Biasanya wong bodoni pirang kuat pirang jam. Cangkruk sing pahpo iku. Sak jam wis suwi. Wah, wis kafaroe akeh. Kan setengah rolas, setengah siji, setengah loro, setengah papat, 4 jam. Jadi tak hitung ngelangkai jam pukrul. Jadi kena takoi pangeran, cung, kowe kok pahpoh namung sak